kasap mulya ning asal neki
Luputa ing lara
kabeh jeng setan catan purun panakluhan tanpono wani mewah penggawe Allah bunane wong luput demi adem mahang tirta maling abdo tanpono ngarah mring mami guna tutupan kahanan jagat iki kok saya panas. Apa kok kang mahanane panas jagat iki? Aku dhewe durung bungkap. Apa pancen jagat iki antuk patut baling Gusti Kang Agarya Jagat? Murta botak kaji. Sapa sing bakal teko ana ngarepku iki?
Sang sembah liring ulun kapurba sang Gorobenga suwuh arep Brata Pitama Amarwani kandha saking Serat Sutaraja minangka purwakaning kandha sukuring harga sindara mapan timbang kelan ana desa ngungkuraken wana Keswara kapernah gisi ing wana katingal bebanjengan kadya ginaris ing Ancala hanenggih kang hawasta padukuwan kang kadhempa inggih ing klambe sireng ugi sinebat karang tumaritis luhuring budaya tuwin rukuning panembah batang tinilah saben wis mangku papan panibadah padone padukuwan ana sendang sinebut sendang awasta sendang Mimbaya topene sendang kinayoman wit ringin sakembaran gadya dum hanget geni kang lagya sanja tan kendhap kenya
ngangsu daya mindhet lenting sinambi wara tengahe desa ana wis purawangun prasaja omah desa katingal asri palataran jembar rinengga peretan lan empon-empon pinata runtut kembang-kembang sami mekar yen dilulu katingal gawe sencung sinta bengkang dados sesepuhing padukuhan karang kajempel awawangi Kyai Lurah Semaryana yang tata yoga dradaya ya Kyai Ismaya bareng pantara dangu katingal sowane Raden Aroman sampun katingal ngadhep wonten pendhapa karang kajempel kaya mengkor pangendikane Lurah Semar Badralaya kang dereng kawijayan